Ini kira dulurku kabeh. Parine aneng werenge karo walang sangit. Dengan metode godhong kates. Gadung. Tambah penyedap titik. Sankil karo ultra diap. Ben rodok gelem modot parine. Karo ben nguwatne wite. Iki dadine aja lali. Wis dilebokne rene diublek. Ben gelem campur. Parine iki wis ngono kae. Rupane. Alhamdulillah iki wis gelem modot dan cacingen. Wis ngono.